Yo alah iki wis sore lho, mbok atus kono lho. Lah wis payu lho. Payu apa yo atus panggah dadak ngenteni payu. Panas-panas ngene iki mangan pisang ijo enak ya. Kayak es teh seger kaya. Hah? Pisang ijo. Apa yo enak lho pisang ijo iki. Alah enak. Ning ndi enak ya? Sik, ngene aku ngerti ya nek pisang ijo ae. Pengen to kowe? Heeh. Ya wis, kayak es seger kaya. Ya wis tenono kene. Yo iki pisang ijo. Heh? Ya iki to pisang ijo. Kok mentah to? Jaremu pisang ijo. Ya Allah, sing lagi viral iku lho. Lah aku nggak mau tahu lah, aku pengen pisang ijo kae. Koyo piye to pisang ijo viral iki piye maksude? Ya pokoknya iki kaya niki enak tenan. Iki pisang ijo iki mentah to atos. Iki wis pisang ijo lho, nek ora ijo iki lho ijo. Lah aku nggak mau tahu, pokoknya aku pengen ke IS seger. Walah, wis tenono tak tekok wong-wong. Yo tekok sopo kono. Nek. Ih, no. Iki to. Iki. Walah, mau koyo ngene kok. Lah iki tok ndi? Metro Kibang kono muter-muter ae mekan. Koyo ngene ngececer iki pisang ijo iki to. Loh. Kok ngono kita? Yo ora ngono kuwi to, karo es dhisik.